Nuwun Sutresna Budaya ngaturi pamakyo lujeng sugeng pepanggihan malih kalian keluarga Ketoprak Mataram RRI Ngayogyakarta. Wekdal menika sampun sumadiya malih ngaturaken siaran Ketoprak kanthi lampahan Sukerto Bumi Pajang. Perangan songo sumber cariyos buku waosan Aji Goramandala seratanipun Widi Widaya. Sutresna Budaya sugeng midhangetaken. Mas Pamunsar. Mangkene mien. Sopo iki? Lho. Paminge to? Nggih. Ono kok kenyandet laguku. Nggih. Kene kene. Nggih. Nyuwun pangapunten, Mas Pamunsar. Kok ketinggalipun sumengko tindakipun menika wonten wigatos menapa, Den Mas? Kok kaya ora ngerti karo karepku kowe pamingit, eh? Lah ya aku arep ning katemenggungan to. Wis sawetara aku ora ketemu karo Kembang Arum jareng. Lho. Badhe pinanggih Kembang Arum. Ayo. Kepiye? Panjenengan kok kados pundi to? Menapa mboten prisa saestu napa etok-etok mboten prisa? Tembungmu kok ngane-nganei. Loh. Aku ora ngerti apa, ana bab apa, ana perkara apa. Menika kedadosane kok semantem menika. Joko Pandhan menika ngamuk. Joko Pandhan ngamuk. Ngamuk punggung. Ngamuk. Injih. Kemongko. Sambung rapete apa karo nggonku arep ketemu karo Kembang Arum, eh? Lho, sinten mboten mangertos menawi Kembang Arum menika nggih. Ugi napa njiki katresnanipun Joko Pandhan to? Aku ora idep. Lho. Mbuh, Joko Pandhan kuwi nandhakake tresna karo Kembang Arum apa ora? Sing cetha aku tresna karo Kembang Arum lan saiki aku pengin ketemu karo Kembang Arum. Loh, semingkira. Nyuwun pangapunten. Kepeksa kula menggak nginipun badhe tindak. Kok awit menika saestu perkawis ingkang ceklangkung wigatos. Awit Joko Pandhan menika ngamuk menika mboten sebaenipun. Ayo mbok wis ben arep ngamuk arep nesu arep kepriye wis kuwi perkarane Joko Pandhan aku arep ketemu karo Kembang Arum jare. Para abdi katemunggengan kemawon mboten wani nyaket, mboten wani ngendhakaken pangamuk ing Joko Pandhan menika. Awit dadosna pangertosan bilih pangamuk ing Joko Pandhan menika saben wit dipun tampani aji menika saged ajur. Tugel sak nalikos sak temah kobong. Nah niko nyumang gak akan kok aji katus ngatem niko kulo nembe semerep sepisan meniko. Oh. Jadi cekake kowe-kowe harap mamerake kadigdayane Joko Pandhan ning ngarepku ngono apa piye? Mboten kulo meniko tegesipun rene niko meniko abdi panjenengan kok kulo meniko namung ngemotaken dhateng panjenengan mboten kok kulo niko badhe ngumumaken Joko Pandhan niku mboten. Sepisan malih. Monggo panjenengan sampun dipun lajengaken badhe manggi Kembang Arum. Malah prayoginipun panjenengan munjuk atur kundur wonten katembungan. Munjuk atur wonten asanipun ingkang rama. Sik to. Joko Pandhan kuwi leh ngamuk leh namake aji sing ngedap-edapi kuwi. Hah? Ana ngendi? Ana katemenggungan apa ana ngendi? Hah? Wonten jawi katemenggungan, Den Mas. Lah gene ning jaba katemenggungan ya mbok ben wong aku arep metumburi kok. Aduh, terus pundi to panjenengan menika? Aku arep nemoni Kembang Arum, wis to. Mboten nyandhet lakuku. Mboten kedah sak menika to. Badhe manggi benjang sanes wekdal saged. Ning rene menika kawontenan menika mboten saged. Kados pundi kulo malah bingung anggen kulo badhe ngendhakke panjenengan. Kowe kuwi wis tau duweni rasa tresna apa ora? Dereng. Lah, kuwi.
Loh, tresno ditok. Aku iki urung tau duweni rasa tresno karo wanita kok. Yen kowe wis duweni rasa tresno karo wanita, mula kowe iki ora bisa mambengi karepku kaya ngono kuwi. Wong sing jeneng tresno kuwi dipalang ana mlumpat, didadungno medhot. Ngerti? Perkawis menika Joko Pandan ngamuk ya wis ben. Wonten ngeca panjenengan, Tin Mas. Namung rene kula menika abdi dalam panjenengan. Kula ngeman lan apa kepengin badhe milujengaken panjenengan. Ngeman kawilujenganku. Nah, iya. Yen Joko Pandan kuwi ngamuk, namake Aji, njot dadi pasulayan karo aku ngono. Kula mboten saged gambaraken. Selaginipun watu tawi uwit ingkang ageng menika kemawon saged ajur. Iya. Aku ngerti. Karepmu ki ngerti ajining Joko Pandan kuwi ditamakke gunung jugruk segara asat paribasane ngono to. Ning aku ki ora wedi kok karo Joko Pandan. Kula mboten maiben. Nanging wonten kepareipun panjenengan sampun sak menika anggenipun manggi. Ning tenang. Katresnan panjenengan. Kuwi tenang Joko Pandan. Menika saestu. Kuwi ngerti aji apa sing kaya ngono. Nah, menika. Ora ngerti to? Mboten. Ya nek ora ngerti kowe minggira aku tak nemoni kembang arum wis ben to. Pun to, kula terus pundi nggih kula malah bingung anggen kula. Bakunipun panjenengan kedah kundur. Munjuk atur wonten ngasenipun ingkang rama. Sik. Ya. Timbangane mengko dadi kahanan kang ora becik. Iki wektu dina iki Joko Pandan ngamuk. Ya wis. Tak pambengi sawetara. Ayo, nah, saiki. Ngaten. Sowan Rama Tumenggung wae. Monggo kula dherekaken Den Mas Pangunsar. Monggo. Melapa
sowan kula wonten ngarasi. Adipati Pramala. Kulo tampi taklim diko dumateng kulo dawau sami-sami. Iyi, matur sebanu. Yayi Dipati. Iyi, paring dawuh Kamas. Dinten meniko kulo mirunggan nimbali dateng Yayi Dipati ing Tuban. Jalaran milo wonten perkawis ingkang wigati ingkang badhe kulo rembak kalian Yayi Dipati Pramala. Nuwun sewu Kamas Pangeran. Tepi saking Kadipaten Tuban saestu sal peting manah kula menika sampun kebak tondo pitaken dateng dika Kang Mas Pangeran. Iji. Estunipun wonten wigatos menapa dina. Titi wekdal menika panjenenganipun Kang Mas Pangeran pangiri kepareng nyaketaken kepareng kula suwan wonten ing dalem kapangeran. Sumungko. Yayi Dipati Pramala. Kulo ngraita menawi saben-saben pepanggihan para putra-putra mrantu ing Kasultanan Pajang. Soho nayakaning praja ing Kasultanan Pajang mesti manggihaken bidha pemanggih. Langkung-langkung menawi kula ngatosaken aturipun Paman Menggung Harya Kuno. Nggih. Ingkang sedaya unjuk aturipun Paman Menggung Harya Kuno menika tansah cengkah kalian pemanggihipun para putra-putra mantu. Menika Yayi Dipati. Menawi perkawis menika mboten enggal dipun rembak mangkih badhe dados ngombro-ombro, wusananipun badhe ngringkihaken para nayakaning praja ing Kasultanan Pajang ingkang boten saged nyawiji Yayi Dipati. Nggih. Kula mangertos raraking perkawis menika badhe gebok katentremaning Pajang. Injih, Yayi. Mila mboten maiben menawi para putra mantu menika sawetawis
sami beda pemanggih. Kula kinten sedaya menika sampun sak mestinipun. Menawi sedaya manunggal menika tentu mujudaken katentreman menggaing Kanjeng Sultan. Niku semanten menawi sedaya para putra mantu menika sami nggadahi pemanggih piyambak-piyambak, menggaing kula menika rak jadi sampun limrah ngaten menika. Namun jlunturingipun Kamas Pangeran Pangiri menika badhe dumuk dateng Raden Sutawijaya. Rak ngoten to? Anggenipun sak wetawis para putra mantu menika saben-saben pepanggih ingkang dipun ngendikaken menika. Mbok bilih menawi menika pemanggih kula. Iji. Perkawis Raden Sutawijaya. Anginipun sami dipun dados pirembaganipun para putra mantu menika. Wit sak petawis menika mila Raden Sutawijaya Kejawi mboten nate caos kabar wonten kasultanan, ugi mboten nakyenaken pekabaran wonten kasultanan Pajang. Mbok pilih menika. Lajeng kathah para putra mantu sami nggadahi cubriya. Mbok bilih pemanggihipun Raden Sutawijaya menika sampun beda kalian para putra mantu. Ngaten menika to? Lantip pangretenipun yadi Dipati Pramawat. Menawi mboten sowanipun Kang Mas Sutawijaya dateng Pajang menika kula mboten dadosaken perkawis. Ning ingkang dadosaken runtik ing manah kula saben-saben pemanggih dipun kempalaken. Kenging menapa paman Menggung Haryo Guna menika ketingal sanget menawi nyengkuyung dateng adeging Metara. Mongko Metara menika tasih kebawah perintah ing Kasultanan Pajang to. Nggih. Lah menika perkawisipun. Yen perkawis kate menika nama kula mboten mestani menawi pinteripun Kamas Sutawijaya mboten. Nang menika saged dipun buktekaken. Kamas Sutawijaya menika anggenipun ngimpun dateng para kawulanipun mila sae. Sambetan pimpun ugi sae. Ning nuwun sewu lho. Iji. Kula mboten mestani menika ngalembono mboten. Iji. Sampun ngantos panjenenganipun Kamas Pengiri menika mestani menawi kula menika condong dateng Kamas Sutawijaya babar pisan mboten. Iji. Kula namung matur. Sepisan malih kula menika namung matur wonten menapanipun. Nggih. Kabukti Raden Sutawijaya menika pinter. Angenipun ngimpun dateng poro-poro ingkang sakwetas menika condong dateng Raden Sutawijaya. Kabukti poro mantri pamajegan menika sawetawis mboten dipun parengaken asok bulu bekti wonten ing Pajang. Keporo kathah ing begelen ugi ngaten menika. Menika tandha yekti menawi Raden Sutawijaya no pinteran wasis. Kula namung matur ngaten menika, Kamas. Ya Yidipati Pramala. Injih wonten mriku menika lepatipun Kang Mas Sutawijaya. Para mantri pemajegan saking tlatah Begelen lan sak kiwa tengenipun mestinipun kedah dipun aturaken wonten ing Kasultanan Pajang. Ning kenging menapa Kang Mas Sutawijaya komo wani para mantri pemajikan niko dipun kersakaken supados anginipun asok bulu bekti dateng Mataram. Dejih menika. Kedhum Begelen menika wewengkonipun Kasultanan Pajang. Los. Ingkang kagungan panguwasan Kasultanan Pajang. Mboten Mataram Yai Pramalat. Leresipun mila mekaten. Namung kula matur bilih pinteripun Raden Sutawijaya Kamas Sutawijaya menika ngaten nika. Anginipun saged momong dateng sedaya para kawula. Mila mboten mai ben menawi para putra mantu menika lajeng blereng iring dateng kawigeganipun Raden Sutawijaya menika mboten mai ben. Pinter menika kenging kemawon Yayi Pramalan.
Iji. Ning sampun ngantos pinter niku kangge minteri. Kang Mas Sutawijo minteri tiang-tiang pajang. Ingkang mestinipun kagungan wewenang sak wetahipun dateng tiang-tiang ing kedumegelen sak kiwa tengen. Nggih. Ning nyatanipun sedaya dipun kersakaken supados mlebet wonten ing wewengkon Mataram. Menawi perkawis menika mboten enggal-enggal dipun rampung, mangke tembe wingkingipun badhe mbebayani tumraping Kasultanan Pajang Yai Dipati Pramala. Istripun sedaya ingkang dipun ngendikaken Kamas menika mila leres. Namung awakipun piyambak menika rak namung watosaken menawi ing semangke temtu badhe dedunung wonten ing Pajang. Mboten tentrem kula wonten ing Pajang menika ingkang watosaken. Ya awit saking tindak tandukipun Kamas Raden Sutawijaya rak menika. Yai Dipati Pramala. Inggih, kula Kamas. Mila Yai Dipati kula dawuhi sowan wonten ing dalem kepengiran. Kula badhe mundhut panyengkuyipun Yai Dipati. Senadyan Rama Sultan Hadiwijaya dering dawuh, nanging kula badhe nglangkungi utahe dari ngrumiyini lampah. Para nayakaning praja ingkang boten sarujuk dateng peranatan ing Kasultanan Pajang kedah dipun singkiraken lan kedah dipun rampung. Estunipun sedaya ingkang dipun ngendikaken Kamas Pangeran menika kula tansah sarujuk. Jer sedaya menika kagem condong katenem lan karaharjaning Kasultanan ing Pajang. Iji. Kula ingkang suwun kagem pengiran. Gini. Pradongso. Dikira abdi ini Pangeran Benowo to? Iji. Pradongso. Ono Kanjeng Adipati Permalat menika. Ono apa suwan tanpa tinimbalan? Iji, menawi wonten keparengipun kula badhe munjuk wonten sanipun Kanjeng Pangeran Pangiri. Monggo Kamas. Iya, nika pradongso kepareng badhe matur wonten sanipun Kamas Pangiri. Pradongso. Dun. Basuki Musuhan. Iji. Pangestu panjenengan dalem ngadep kula wonten sanipun Kanjeng Pangeran Pangiri kalis ing rubeda. Kula ngaturaken sungkem pangabekti jeneng pangeran. Tak tompo pangestiku tampanono, Pradongso. Iji. Sak kangkung ing pamudi kula mugi dadosna kekiyatan sak dangunipun kula suwito wonten ing praja Pajang. Ya. Pradongso. Iji, kula Kanjeng Pangeran. Sak wusi aso napasmu lan asat riwemu. Lho iki. Apa wigati niku suwan ing ngersaku? Iji. Utun dalem sewu. Rikolo semanten Kanjeng Pangeran Pangiri dawuh dumateng kula ingkang supados ngulataken lan ngawat-awati tindakipun Ki Menggung Arya Guna. Nah, wonten perkawis menika sadèrèngipun nyuwun pangapunten. Ki Menggung Arya Guna sampun pinten-pinten dinten menika suwan wonten ing dalem kapengiranan. Ngadhep wonten sanipun Kanjeng Pangeran Benowo. Dados sawetara iki Tumenggung Arya Guna kerep nggone suwan ning kapengiran ning ngarsane Kamas Benowo. Leres Kanjeng Adipati Permalat. Pun sewu Kamas. Iya. Terus pundi Yai? Menika saya cetha sanget. Kula ngingataken menawi Arya Guna menika tentu wonten sambet kalian Raden Sutawijaya. Kawistara menawi saben-saben pepanggihan ingkang tansah ketinggal nyolowadi. Kabukti unjuk aturipun menika
pradongso milo nelaken ngaten menika. Ingkang sedaya wau mboten dipun mangertosi dhateng sok sinten. Ning kene iki mbuktekake menawa para putra mantu wae wis ora nyawiji. Para putra-putra ing Pajang wis ora manunggal. Padha rembugan dewi-dewi. Menika mbebayani Yai Dipati Pramala menggaing Kasultanan Pajang. Pradongso, aja wedi kangilan. Bacutna nggonmu ngawat-awati dalem kapangeranan. Ana perkara apa wae tumuli kowe matur marang aku. Iji, ngateng kersa dalem. Iji, iya. Sediko. Lan sing waspada ya, ngati-ati mbok menawa ana telik sandi sing bakal ngerteni marang tindak lakumu, kowe kudu sing sok bisa. Iji Sediko. Bareng kula nyuwun pamit. Ya, sing ati-ati, Prato. Bareng kula nyuwun pamit. Yo yo yo. Kanjeng cepat kemana. Sing ati-ati. Iji Sediko. Wonten perkawis ingkang dereng panjenengan ngendikaaken Kang Mas, boten namung kendel kemawon to. Sak menika kula aturi ngendika Kang Mas, menawi panjenengan namung mendel kula menika ingkang ribet lho Kang Mas. Kulo menika garwa panjenengan ingkang tansah lelati. Jenengan menika tiyang ingkang kulo tresnani Kang Mas. Monggo to ngendika Nyai. Nah, iki kulo Kang Mas. Sore iki aku pancen mendel. Iki mergo pancen ribet. Kira-kira wong akeh sentono ing Pajang padha duwe panduga yen aku iki jejering Narapraja sing wis sepuh, sing wis menep atine ngadepi samu barang lir ora kekilapan. Ning kuwi kabeh kira-kira mung tiba ana ing panduga. Sing saknyatane atiku tetep ribet. Toro wong ketaman gaman bebasan suduk gunting tatu loro sing sepisan. Inci kuwi kelingan dino kang kawuri. Inci dalem katemunggungan kini ketaman jemparing sing di kanteni layang Surasane. Aku ora kena melu-melu perkara iki. Lamun aku melu-melu diancam. Lah mongko aku iki jejering Narapraja. Inggih. Mongko kuwi ngepok tata tentreming Pajang. Lah opo aku ora kudu melu-melu? Kuwi sing sepisan. Enjeh. Sing ping pindhone aku diribetke dening
kulawarga tumenggungan kene dhewe. Kaya dene anakmu si Arum sing bergundung padha tresnane karo Joko Pandhan. Lah opo aku ora entuk mendel jur aku mikir sing bablas tekan kono mengko bakal kepiye kedadeane Nyai. Kang Mas Mengko. Pramila wonten perkawis ingkang damel ribet manah panjenengan. Menika rak kedadipun udari. Sareng-sareng dipun rembak. Boten namung mendel kemawon. Sinten ingkang mangertos menawi panjenengan menika menggalihaken menapa-menapa? Inggih ta? Monggo Kang Mas. Perkawis panah ingkang rumiyin menika kedadosan wonten ing katemenggungan. Menika inggih sampun dipun lajengaken anggenipun menggalih. Menika ingkang sepisan ingkang kaping kalih. Panjenengan ribut menggalihaken Joko Pandhan kalian Arum. Arum. Ya. Nah, menika Kang Mas. Bu inggih sampun dipun lajengaken. Menika kasunyatanipun anak sampun sami tresnanipun. Lajeng kedah kados pundi malih tiyang sepuh menika namung kantun ngetotaken Kang Mas. Ya. Bareng seliramu matur kaya ngono, aku bisa nampa. Upama dina iki aku iso adu arep karo si Joko Pandhan. Inci. Nggonku duka dek mben kae. Sak temene aku pancen kladuk ing pangandikan. Aku siyaga njaluk pangapura. Nanging Kang Mas, panjenengan dukani Pandhan menika rak mboten ketingal wonten ing katemenggungan sampun pinten-pinten dinten. Manah kula menika kuatos Kang Mas. Jalaran sinaosa kados pundi mawon Pandhan menika sampun kula rengko minangka kados dene anak kula piyambak. Iya. Mingrak ngono Nyai. Injih. Sak temene wong tuwa kuwi nggadhang marang anak supaya bebrayan kuwi tata tentrem nganti tekan kaki-kaki lan nini-nini. Lah, nek si Arum bebrayan karo Joko Pandhan kuwi rak sak temene atiku kuwi kuwatir. Kang Mas. Nah, wonten mriki menika kula kepengin sanget nyuwun priksa. Kok Kang Mas menggung tetep gegeki. Anggenipun sesambungan tresna Pandhan kalian Arum kok boten panjenengan pangestoni menika lho. Sejatosipun wonten perkawis menapa Kang Mas? Nyai. Kuatire ngatiku mengko yen si Joko Pandhan ana owah-owahan watak wantu. Njur anakmu si Arum nandang sangsara. Kuwi sing tak kuatirke. Kok ngaten to Kang Mas? Iya. Tentu kemawon menawi sak mangke sampun saged dados setunggal. Tentu kemawon rak saged benten ngowahi watak to Kang Mas. Kuwi panemumu. Injih. Ning kowe rak ora mikir Joko Pandhan kuwi wijine sapa. Joko Pandhan kuwi wijine wong licik. Sopo ngerti engko nek sak mangsa-mangsa banjur owah gingsir penemune banjur gawe cilakane Arum? Sopo sing kaputinan?
klebu aku lan kowe. Injih, ning ingkang kula wentah pandan saking alit tumugi dewasa menika rak panjenengan to Kang Mas. Kok kados pundi to panjenengan menika Kang Mas? Ya. Wis ngono wae Nyai. Kowe kongkonan abdi sapa ngono? Injih. Kon goleki si Pandan. Oh, injih. Sak menika menapa? Ya. Oh, injih, injih. Injih Kang Mas. Piye kok mumah
keparengo kula sak wetara nggonku ngenteni jare. Inggih, Pak. Saka ngendi iki mau? Lah kula nyembe mawon wangsul. Iya. Bapak kok kadosipun radi gerah. Awakku lagi krasa-krasa iki. Sak ploke mbokmu bali ngetan kuwi. Aku terus saiki ora ana sing gak gas. Lah bareng saiki kowe bali rada enteng awakku saiki. Tenanipun kula menika nggih mikir bapak wonten ing griya namung piyambakan ning kados pundi malih wong kula menika sak menika sampun dados jejering prajurit wonten ing Pajang. Mboten sadengah wekdal kula saged nyuwuni dipalilah wangsul wonten ing dusun tinggalan ngriki, Pak. Ya ora apa-apa, karang kuwi wis jeneng wis dadi pranatan ana ing Pajang sing jeneng prajurit mono yen ora ana keperluan sing kira-kira dadak ya ora iso bali. Senajan to wong tuane arep mati meneh. Sampun ngendika kados ngaten to, Pak. Kaya ngopo nggonku prihatin. Merihatin ke kowe supaya kowe iki iso dadi wong. Iso dadi bocah sing kopen sing ketok. Jera. Inggih Milo, panyuwun kula nggih. Bapak niku penggalihe didamel remen supados mboten gampil gerah ngaten menika. Satma samangke saged mriksani ngertos gesang kula. Aku bombong. Anggen kula saged dados prajurit dadosaken renaning penggalihipun bapak. Iya, mulaku saiki ya kejaba bombong atiku, mongkok atiku. Anakku saiki iso dadi wah, prajurit ana ing Pajang.
ya sapa meneh mengkone sing bakal oleh jeneng. Inggih, Pak. Aku luweh-luweh nggonku sesrawungan karo sepadha-padha ya kudu luweh ngati-ati. Jalaran kaya kowe dhewe pinangka anakku wis dadi wonge negara. Rak ngono to? Inggih, Pak. Ning sawetawis menika kawontenaning Praja Pajang menika nembe kirang sekeca, Pak. Urang prayoga piye to? Inggih, antawisipun para nayakaning praja setunggalan setunggalipun menika benten pemanggih. Perjurit kados kula menika rak bingung sinten ingkang kedah kula sendikani dawuhipun. Lah ya iki mung wae aku durung kandha karo kowe. Rene saiki kowe dadi perjurit ana ing Pajang, tak kandhani ya Le, kowe aja melu-melu, aja kepengin ngerti perkaraning para sentana. Awit aku lan kowe luweh-luweh kowe sing ana ing Pajang. Ku ora ora ngerti to. Endi sing luput, endi sing bener? Kowe iki mek bocah saka desa. Me anake wong desa. Aja pisan-pisan kowe melu canduk lawung perkarane praja. Rene kowe iki ya duwe pendhuwur ya manuta. Sak reh perintahe pendhuwurmu. Aja pisan-pisan kowe gawe perkara sing ora ngerti jeluntrunge, tak kandhani. Nggih, Pak. Ngendika panjenengan menika tansah kula emot-emot. Badhe tansah kula candi, Pak. Lah iya. Supados anggen kula ngabdi wonten ing praja ing Pajang samangke, sageta kula mboten ndamel kuciwaning sanginggil kula menika, Pak. Kejaba saka kuwi, kala mangsane kowe bali saka Pajang tilik wong tuamu, kowe kudu sing apik srawung wanuh karo tangga teparo. Ndak dikira kowe kuwi umuk dumeh saiki wis dadi perjurit karo sapa-sapa ora ruruan. Kuwi ora bener, Le. Nggih, Pak, katosipun menawi kula wangsul wonten ing dusun tinggalan mriki kula nggih tetep srawung kalian tangga kiwa tengen kok, Pak. Kejaba saka kuwi uga kowe kuwi yen mengko ana ing pradesan utawa rikala kowe ana ing omah iso kanggo tulodo parang nom-noman ana ing tinggalan kene iso ngandhani iso nglumpukake supaya kabeh para nom-noman ing desa tinggalan kene mengkone bakal apik bebudene ora nalisir saka bebener ngono. Inggih, Pak. Ning kula ajeng matur, Pak. Apa tenane anggen kula wangsul wonten ing dusun menika kejawi tuwi kawilujenganipun Bapak? Ning kula lak ajeng Bapak nggih sampun priksa sambetan kula kalian Adi Cindhe Wulung, Pak. Lare saking dusun Pangkur niku. Gandeng kula menika sak mangke ugi sampun cepeng damel dados perjurit. Kula nyuwun Bapak mangke nembung wonten tiyang sepuhipun Adi Cindhe Wulung, Pak. Pamuput. Kowe ke rumah saku cepet toh, kawruhmu. Cepet pripun toh, Pak? Bocah wadon liyane. Sapa kowe mau? Cindhe Wulung. Cindhe Wulung. Liyane kuwi apa ora ana? Nggih kathah tiyang stri sanesipun Cindhe Wulung menika ning sing kula tresnani, sing kula senengi niku namung setunggal nggih. Adi Cindhe Wulung niku, Pak. Blak-blakan wae ya.
pamput. Nek upama sak mengkone kowe iki bakal bebrayan utawa ngepek bojo cindhe wulung. Aku ki ora sarujuk, Cek. Kok mboten sarujuk lajeng? Lah wong sing jeneng wong tuane kuwi ora cetha. Ora cetha papan dununge iki ngendi? Banjur aku arep nembung ro sapa? Mbok liyane bocah wadon, liyane ra akeh to. Aning kula niku pun kebacut seneng kalian adi cindhi wulung Pak. Wah, aku ki ora sarujuk tenan kowe, Pak Puput. Yen mengko kowe bakal seneng karo cindhi wulung. Ning cindhi wulung niku senajan to tiang sepuhipun wonten pundi papan dununge mboten cetha ning larene sae kok, Pak. Sutesno Budoyo cekap semanten atur siaran Ketoprak Mataram kanthi lampahan Sukerto Bumi Pajang. Wusono sugeng pepisahan, mugi rahayu ingkang sami pinanggih.